Wis bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim serta goroh padha bangsa padha lali ora padha rumangsa tuminta dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin jejegipun negara petang perkara nomor siji nyangge ilmune ulama nomor loro adile pemangku kuasa nomor telu wong kang sugih kersa lomo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat jejege negara mungkin negeri kita teping rupita tembreng ayem matos saking sandi kala Allahumma sholawat sayyidina wa maulana Muhammadin billahi salatan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin panutane wis arupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop adal swara becik ketintik ala ketara laku becik bakal mlebu swarga laku ala uripe rekoso adoh menungso lan adoh sing kuwasa Allahumma sholli ala sayyidina No
صل وسلم على ومولانا محمد عدد في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله.